Sugeng enjing para siswa, dinten menika kita badhe nglajengaken wulangan babagan tembung wilangan. Tembung wilangan yaiku tembung kang ngandharake wilangan. Tuladhane 1, 2, 3, 10, 25, 60, lan sapanunggalane. Contone, Budi tuku buku 5. Tembung wilangane yaiku 5. Iwak ing akuarium ana 7. Tembung wilangane yaiku 7. Tembung wilangan kang gunggunge ora mesti kayata sethithik, akeh, lan kabeh. Contone, rotine mung kari sethithik. Tembung wilangane yaiku sethithik. Berase wutah kabeh. Tembung wilangane yaiku kabeh. Wonge sing teka akeh. Tembung wilangane yaiku akeh. Ana uga tembung wilangan saperangan. Tembung wilangan iki panganggone gumantung ing tembung sadurunge utawa barange. Contone, banyu satetes, bayem saunting, gula satangkep, sate sasunduk. Iki yen barange 1. Yen barange punjul saka 1, bisa nganggo 2 lembar, 3 lembar, 4 lembar, lan liyan-liyane. Nah, iki wujute. Bayem saunting, gedhang salirang, gelas salusin. Iki gelas salusin cacahe 12. Sate sasunduk lan lenga sakendul. Ana uga wilangan basa Kawi. Basa Kawi yaiku basa Jawa kang kuna, digunakake para leluhur ing tanah Jawa. Wilangan basa Kawi yaiku etungan ing basa Kawi. Contone eka, 1, dwi, 2, tri, 3, catur, panca, sat, sapta, asta, nawa, lan dasa. Contone Pancasila, Tri Satya, Dasa Dharma, Pramuka. Nah, iku mau araning maneka warna tembung wilangan lan panganggone. Saiki salinan ukara-ukara ing buku PS Basa Jawamu. Banjur golekana tembung wilangan ing saben ukara iki. Upamane, ibu mundhut endhog sekilo. Tembung wilangane sekilo. Nah, coba garapen sing liyane ya. Sugeng makarya lan berkah dalem.